Wahtamma bil fardil ladzi la yukrabu min dil ata'i bimisli dzalika akmila. Wahtamma bil ardil ladzi la yukrabu min dil ata'i bimisli dzalika akmila. Mazala abdun bin nawafili yakruban hatta akuna lahu yadan wal arjula. Mazala abdun bin nawafili yakruban hatta akuna lahu yadan wal arjula. Wassam'a min summa aynan basira ay misli dzalika fil matalibi harwala. Wassam'a minhu summa aynan basira ay misli dzalika fil matalibi harwala. Wahtamma napa niku artine njaga. Tamma niku penting ihtimam penting. Wah tamma lan mentingno sira. Yen jaga nggih saged. Jaga temen sira. Alat bil fardi kelawan kefarduan, jaga kefarduan temen. Alladzi la yakrubu napa la yukrabu. Alladzi la yukrabu kang ora iso dicedhekno. Kang ora iso apa sing digawe nyedhek. Mindil atoi saking dat kang maha maringi. Bimisli dzalika kelawan sepadane fardu. Akmala kelawan sempurna. Perhatikan sing temen jogon, sing temen merhatekno temen nanggone kefarduan. Sebab gak ono sing iso digawe dalane nyedhek nang Allah dil atok dan sing maha nguwehi. Sing luwih sempurna ngungkuli kefarduan. Dia otomatis. Jogon teman fardu. Bon paling gampang mbok-mbokane fardu iki napa? Salat nggih. Salat. Wis jogon teman salat. Mboten enten alasan repot. Kon gak gelem urip, gak gelem repot dipendem ae. Wis kabeh wong urip ya repot ta. Nek alasan repot iku napa? Ana marine jadi. Isok gak isok bah ndi ae, bah kumpul sapa ae, bah keadaan ya apa ae. Jogon perju, gelem gak gelem dok. Dok niki wajib mun diputuskan mboten dok soto. Soto dok. Kula niki lho mboten kuat mlaku, mboten saged ngadeg. Longgo saking wajibe. Gelem gak gelem. Mboten kuat longgo. Klesetan. Wis ngadep kiblat
Mboten saged miring napa lungguh ngadep kiblat mboten saged pun wis ati lho sampai ngoten. Nggih bayangno kaya niat salat Isya Allahu Akbar ati. Lah nek atine wis gak waras dipendhem. Atine pun mboten saged ya dipendhem. Lha iki lho saking wajibe. Mboten kena mboten. Makane Masya Allah awak dhewe ini angen-angen kok ngremehno sembahyang. Aduh si atuh. Lah sing wae umur, sing wae ambekan, sing wae waras, sing wae mripat iso ningali, sing wae sikil iso mlaku, sing wae tangan iso krembyak-krembyak sapa? Lha kok gak ngreken ambek sing wae. Makanya gak ono nyedek, lah kepingin diwehi ku ya nyedek. Gak ono sing luwih sempurna nyedek ngliwati fardu. Salat sunahe nggethu, fardune enggak. Anyari. Nek sengaja aku gak sembahyang Isya, tak sembahyang witir ae, umpamane ngoten. Sengaja karo malah. Nek sengaja, nek gak ngerti sih ya ngaji belajar. Nek sengaja aku gak sembahyang Isya, sembahyang witir ae, malah haram. Tidak ada jalan mendekat kecuali nganggo kefarduan. Ya takwa niki lho. Takwa niki. Ya nggih wingi minggu nika durung nerangno takwa, nerangno minal aidin wal faizin tok ya. Nggih. Nek mari poso niku la'alakum tatakun. Takwa niku gelem gak gelem. Takwa niku nglakoni perintah ngedoi larangan. Takwa niki enten kiai sing dawuh hurufe niku tak qaf wau nggih mbon ya sajane dadi ya niku. Niku alif bengkok. Takwa mergo sadurunge fathah. Nggih mbon ya menapa. Enten sing maknane tak niku tawadhu. Mari poso tambah tawadhu. Nek mari poso kok tambah ndanga, tandane berarti posoe lho tambah takwa ae. Lah nek posoe gak nambahi takwa ya nuwun sewu. Mbok diterima mbok enggak. Lha ngoten ah. Wong mari poso kok tambah elek. Ngene kula balik wong sing diangkat derajate karo Allah niku wong sing tawadhu. Mboten sing metete mboten. Nek cara umpamane nggih. Nggih, kula luwih tuwa kali Mas Mamak. Mas Mamak salaman kali kula ngambung tangan kula. Sing diangkat derajate niki sing tawadhu Mas Mamak. Mboten sing disambung mboten. Contoh gampang nggih, enten anek loro kan. Sing sitok tawadhu ngoten sing sitok ndelodok. Seneng pundi? Ana sing sitok niku tawadhu kali sampean. Sing sitok ndelodok. Nggih waras menungso ya senengan sing tawadhu. Ka ono lah, aku seneng arek iki ndelodok ya ka ono lah. Loh, terus kula duwe rokok wis, rokok situk. Kang ngira tak kena sing ndelodok, tak kena sing tawadhu. Kula nek ngomong ambek sing tawadhu, saking pundi, Mas? Nek kula ngomong sing ambek sing ndelodok iki, kon dapurmu ya ngono. Lah niki sing tawadhu niku diangkat kali Allah. Di antara sifat utamae Kanjeng Nabi diangkat. Kanjeng Nabi pun sempurna nggih. Di antara Kanjeng Nabi diangkat dadi Al-Mustafa Al-Istifaiyah. Cara ulul asmi kepoloi. Khairul khalqi kullihim makhluke Gusti Allah. Paling apik Kanjeng Nabi. Di antara niku sebab tawadhu.
Ngene kula balak-balik. Kok ana wong sembayange apik, kok ana wong wiritane akeh, maca Qur'ane akeh, tapi ibadahe tambah apik kok tambah sombong. Kula mangkaten tok. Gak tambah cedhek karo Allah, tambah adoh. Wis mangkaten tok, hasilnya elek kok lae. Wong karepe Gusti Allah gak ngono. Karepe Kanjeng Nabi diutus gak ngono.